tetep tuhu munjer ing ayan. Panglimbang 5 menit kapethik saka Injil Lukas bab 9 ayat 43 tekan ayat 45. Ana rahib telu ing utus Abas pimpinane ngeterke nawala menyang sawijining abas wiara ing Gunung Jolosukmo. Margo papane kang adoh, kabutuhake wektu sasen-sasen. Watara entuk sak prapating laku, para rahib padha nemoni pradesan kang nembe paceklik. Tetanduran garing mekingking, lemah padha mblegat nela. Wong-wong mau banjur mandek sawetara dina saperlu asung pambiyantu. Saka kupiya cawe-cewene para rahib tetelu, desa dadi subur lan rejo. Di, ayo nerusake laku. Kandane rahib tetunggul. Roko, aku nyandek tekan kene wae ya. Aku kepingin rusake mbangun desa kene. Aku ra tega ji ninggalake srini kijenan. Sabanjure kari rahib loro kang rusake laku. Rikala kira-kira oleh telung prapating laku, rahib sakloron meranggui sawijining desa kang busah baseh diurat-arit gerumbulan begal keju. Atine rahib sakloron kadudut meneh kanggo asung pitulung. Para begal kasil katundung minggat. Desa bali tentrem. Di, sarene desa wis tentrem, ayo ndang padha nerusake laku. Pangajake rahib tetunggul. Raka, aku rumangsa tinimbalan mengkoni desa iki. Ben tetep tentrem. Aku rumangsa luwih piguna mraktekake ngelmuku neng kene. Karo meneh, ayan kita ramung ngeterake layang to. Jenengan dhewe rak ya mrantasi. Wis, jenengan dhewe wae sing budhal. Tundone kari rahib tetunggul kang nerusake laku ngayahi jejiban tumuju wihara ing Gunung Jolosukmo. Jroning laku ngayahi perutusan nebus dosa manungsa menyang kutha Yerusalem. Gusti Yesus uga nemoni maneka warna pepalang lan pacoban. Rikala ketuk kutha Samaria, warga kutha padha ora ngidini rombongan dalem mlebu kutha. Jroning waosan dina iki, maneka warna pakaryan gawe sengsem lan katreme wong akeh marang Gusti Yesus. Rikala ati bureng, bisa wae panjenengane luwih seneng nuruti wong akeh kang kaanggep butuhake pakaryan dalem tinimbang nerusake laku menyang Yerusalem. Nanging pranyata Gusti Yesus tetep tuhu ing tekad ayan. Panjenengane eling lan ngelingake para murid bab ancas tujuan andon laku menyang Yerusalem. Kaulungake ana tangane wong kang ateges bakal nandang sangsara inggo seto sinalip demi keselamatane wong sak jagat. Para sutresna PLM Kinasih, saben dino, saben wektu, awake dhewe asring kaadepake dening maneka warna pilihan kang menawa ora setiti, nastiti lan ngati-ati anggone milih, bisa wae nibakake keputusan kang keporo ngedohake saka ancas tujuan lan jejibahan minangka wong Katolik. Butuh weninging pikir lan butuh pepadang dalam yang roh suci, amrih bisa milih kang paling becik lan utama ing antarane maneka pilihan kang becik-becik. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung asmo dalam yang Romo, soyang putra tuwin yang roh suci. Amin. Allah sumber kawicaksanan jati,
Mugi karumentahno kawula kawicaksanan dalem, amrih kawula tetep tuhu ing ayan utami. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama, saha yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.